Kahambak sang polo marto pandita kang wus lempat parama wijing sunyata mengkuliring kasar janan ono mamayu yuwono rong setagong sesamaning dumadi
Kula nuwun. Sampurasun. Kula. Inyong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, apa kute adem. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Konjuk sebelatur kagem para sesepuh dalapine sepuh ugi kasepuhan. Para pepunden ingkang tansah kinabekten. Bapak Ibu tamu undangan ingkang kawula hormati. Bapak Kiai, Ibu Nyai, soho Bapak Ustadz dalah Ustadzah, ugi para santri ingkang rinten dalu tansah sumanding pustaka suci minangka wahyuning ilahi. Ingkang kawula cadhong watwa-watwaipun ugi ingkang kawula mulyaken. Bebundeling desa ugi ingkang dados pangayomaning kawula dasih nuninjip njenipun Bapak Kades, Bapak Lurah dalah sak pamong prajanipun saha sak lembaganipun sak organisasinipun ingkang pantes namping sagunging pakurmatan. Kadang werda, kadang taruna ugi sutresna budaya para pandemen seni Jawi ingkang kawula tresnani. Sepindah monggo tansah manekung puji ngaturaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang kawasa, Gusti ingkang maha welas, maha asih. Nun injih sayektos Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin. Lan muga selawat salamipun muga tansah konjo wonten ngarsa dalem. Junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kawula dhereki, nabi ingkang kawula tenggo-tenggo, kawula candhong berkah sosawatipun terutami benjang wonten ing yaumil kiamah. Mugia kita sedaya gegolong dados umatipun ingkang ing benjang badhe nampi pitulunganipun. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para kadang sutresna budaya ingkang kawula hormati, ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan, sugeng pepanggihan kalian kawula sarencang saking para kadang seniman seniwati New Arista Musik Banjarnegara ingkang dipun pangarsani wonten Den Mas Meung alias Rudi pidalem saking laladan Gandul RT-nipun 3 RW sekawan Desa Glempang Kecamatan Mandiraja Banjarnegara Jawa Tengah. Ing kalodhangan dalu punika nderek sowan minangkani timbalanipun anak kula lanang panjenenganipun Nak Mas Ratimin ingkang katemben anetepi wajib dados muslim ingkang kapetang-kapetung ndherekaken sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang winastanan
nikah utawi jejodohan. Sepindah ngaturaken matur agunging panuwun ingkang tanpa upami. Kaping kalipun namung saged nderek jurung donga kagem akad utawi nikahipun Nak Mas Ratimin dalah ingkang garwa Mbak Sia. Ing pangajap ugi kasuwun donga lan pangestunipun sedaya para mung tamu. Mugi dedaupan punika saged langgeng gesang ingkang penuh kabegyan, gesang ingkang penuh kamulyan wonten ing donya dumugi ing akhirat ing benjang. Dadosa jodho ingkang tinakdir tinulis kersaning Gusti ingkang kawasa sehingga saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Tinimbalan New Arista musik ingkang kadheraken saking Dika Audio. Ugi wonten DVS video syuting. Ing mriki tinanggen andharaken adicara punika kanthi ngaturaken lelepur rupinipun tembang-tembang ing mangke saha jejogedan. Mila saking menika semangga amrih kasembadaning sedya sareng-sareng nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang kawasa kanthi hanglesan bismillahirrahmanirrahim ing pangajap purwa madewasana mangya karaharjan tinebikna saking rubeda liring sampe kala amin amin ya rabbal alamin.